dan boten kesupen beberang tangga ingkang kula banggaken. Pertama-tama monggo kita panggilkan ucapan syukur kita dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kita bener-bener kenikmatan kesehatan sehingga kita sedaya saged makmur ing dalem majelis menika kanthi keadaan sehat walafiat. Apa kalih salat dan salam monggo kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang pertama inggih punika pembukaan. Adicara ingkang kaping kalih inggih punika sambutan. Adicara ingkang kaping 3 inggih punika mawidhasanan dinanjut doa. Adicara ingkang pungkasan inggih punika penutup dan musyawarah. Memasuki adicara ingkang pertama inggih punika pembukaan. Monggo kita buka acara punika kanthi basa bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Adicara ingkang kaping kalih inggih punika pembukaan. Inggih punika sambutan. Sambutan ingkang pertama inggih punika sambutan perwakilan tunggal. Badhe dipundoaken dumateng Kang Tawar. Dumateng Kang Tawar konser sama panggonan kula doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ingkang kawula hormati Umi Haja Munifah Albert saha Gus Muhammad Farid Al-Baghdadi Siasa selaku pengasuh Pondok Pesantren Al-Ikhlas Pasuruan Semarang. Ingkang kawula hormati jajaran pengurus lan kakang lan bapak ingkang kula tresnani lan kula banggaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Ing dalu punika kita sedaya saged kumpul ing acara halal bihalal sekaligus pembukaan kegiatan Pondok Pesantren Al-Ikhlas Pasuruan Semarang. Mugi-mugi Allah tansah paring keberkahan marang kita sedaya. Amin ya rabbal alamin. Kula teng mriki minangka makili sedaya pengurus lan sedaya santri ngaturaken minal aizin wal faizin, ngaturaken pangapunten ingkang kathah dumateng keluarga dalem. Bilih menawi kula lan sedaya santri anggere kesalahan. Punika kesalahan ingkang sengaja utawi boten sengaja. Kula lan sedaya santri ngucapaken pangapunten ingkang kathah. Ing salajengipun bilih menawi kula lan sedaya pengurus anggere kesalahan dumateng kakang lan babake, kula amakili sedaya pengurus ngucapaken pangapunten ingkang agung. Singapura kakang. Hai karo. Ing salajengipun kula sedaya santri ngucapaken matur suwun dumateng keluarga dalem ingkang sampun dididik lan hormat kula ugi rencana ingkang boten kana lan anggone dididik kula lan rencana kula ugi sedaya santri boten saged paring sewelas punapa-punapa amung saged donga mugi-mugi umi lan sak keluarga dalem diparingi umur ingkang panjang, diparingi kesehatan, diparingi rezeki ingkang kathah, diparingi ketabahan anggone dididik kula lan sedaya santri. Amin ya rabbal alamin. Ingkang terakhir kula nyuwun
Hadiah Al-Fatihah kangge guru kita sedaya Abah Oleh Albab Saihun. Mugi-mugi jembar padang kuburipun dan mugi-mugi ikatan roh kita kula panjenengan sedaya kaya kuat. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sekat semata dengan sakit kula sampaikan bahwa menawi enten kesalahan kula nyuwun apungi pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng kawula kula aturaken matur suwun. Sambutan ingkang kaping kalih inggih punika sambutan keluarga dalu. Ingkang badhe dipundhakaken dumateng Umi Haja Munifah Albert. Dumateng Umi Haja Munifah Albert wonten pangapunten kula sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin wa 'ala alihi wa sahbihi asma'in amma ba'd. Terus Albert ingkang dadi hormatan sedaya santri khususipun para pengurus tambah ingkang kula hormati. Alhamdulillahirabbil alamin. Kami ngucapaken matur suwun dumateng panjenengan sami ingkang sampun mendesain utawi mengadakan acara ini halal atau acara nanti pembukaan untuk kegiatan madrasah diniyah terutama insyaallah setelah acara halal bihalal semua kegiatan di Pondok Pesantren Al-Ikhlas Keburuan Laut Semarang semuanya sudah aktif, dari kegiatan jamaah, dari kegiatan subuh, dari kegiatan badan, asar, badan maghrib, dan kegiatan madrasah diniyah. Insya Allah setelah halal bihalal ini semuanya bisa berlangsung dengan lancar seperti sebelumnya waktu kegiatan kosongan. Matur suwun ugi umi ngaturaken dumateng panjenengan sami ingkang senantiasa bersemangat. Ingkang saged dadi santri pun kudu semangat. Insyaallah nek jenengan iki semangat sing abot dadi sing angel dadi sing susah ya dadi napa ilang susah. Panjenengan semangat dadi santri nek wis ilang semangate ya wegah. Apa-apa wegah, nek arep ngaji ya wegah, arep jamaah ya wegah, arep piket yo wegah, arep rokat yo wegah. Mulane niki jenengan sampun medal saking Ramadan dikenceni semangat. Insyaallah nek jenengan ijek duwe semangat ning pondok ngaji sing kaya abot terutama ngaji niku abot saestu, terutama ngaji subuh. Jangan lawan antis, lawan ngantuk. Nah, dipikir apa umi buat ngantuk. Nah, kalau ngantuk ya mestinya umi dia ngantuk. Tapi ngantuk kaya apa umi itu umi paksa melek. Berasa tanggung jawab. Dan jangan umpama umi kok merem turu dan sopo sekarang dugai. Sopo sing arep ngancani jenengan tae ngaji. Orang itu kan sampai semangat. Para pelacung jempol dumateng panjenengan sami. Ngantuk kaya apa, kesel kaya apa, jenengan tetap semangat. Wayahe jamaah nih tetap jamaah. Sing kedua, memang proses nyantri niku satu semangat. Sing kepinjune kudu dipaksa. Napa dipaksa. Kabeh kegiatan kuwi awak dipaksa ya wegah. Mergo sangka dipaksa insyaallah mangke dadi kulino. Jalaran dipaksa dadi kulino. Terus menawi umi Gus Bari para ustaz itu paksa jenengan ya memang perlu tanggung jawab. Jajal kira-kira
gitu, kudu dipaksa. Prosesnya memang kudu dipaksa. Insya Allah jangan kok bisa melewati dipaksa, jangan melaksanakan dipaksa. Pokoknya wegah ya tetap mangkat. Terus diremot, dia tahu betul. TV kayak nak diremot yo pan. TV ini kok nak diremot yo pindah channel, dia betul. Lagi kan sementara ini mergo tasnya jaganya di remote bel, ngaji kudu di bel, jamaah kudu di bel, roan kudu di bel. Itu kudu nunggu di remote. Dan nanti mergo napa dua dipaksa sih. Dipaksa ya wes aku tuh kayak mangkat bulino biasa. Makanya wes biasa ku enteng ya. Bahkan orang usah nunggu di remote pun ngerti. Alarm di otaknya jenengan itu sudah berproses biasa. Oh kegiatan ini yang berasal jamaah terus ngaji. Mengko nak mari jamaah berjamaah ngaji. Dengan sendirinya krungu isya, orang usah dibel iki wis wektune isya, ya jamaah. Ngerti oh iki jam 8 berarti wayahe mangkat madrasah ya. Mungkin jenengan istirahat. Ontene istirahat itu kekuatan hati, kekuatan awak, kekuatan fisik dewe-dewe. Ya ono sing jam 09.00 sekolah madi wis ngantuk, tapi kok lebar madine ilang ngantuke. Ngoten boten biasane. Ngantuke yo pek berarti cara aban itu berarti memang majelis sing apik niku biasane marai ngantuk. Nggih. Majelis sing apik ngantuk, kalau dengan kon madin niku ngantuk. Mergo niku majelis apik. Apik boten madin. Apik kon majelis napa? Majelis ta'alum, majelis thalabul ilmi. Jadi setan itu sing bodho kathah. Tapi nah iki buktine rampung madin ilangan tuh. Niku berarti madin niku berarti majelis thalabul ilmi niku majelis sing apik. Makane setan sing bodho nggih kathah. Tapi begitu rampung madine ngantuke mripate bias. Pokoknya terus tuku es teh. Pokoknya terus sak sedotan terus sedotan ilangan tuh. Ngaji subuh nggih ngoten. Ngaji subuh ora dipaksa jajal. Wong nyatane ra tunggone umi yo teman sang semende ning tembok. Nggih apa boten kira-kira. Ngomong ngaji subuh boten ditunggoni umi delalu ana sing melek napa boten? Boten. Berarti kira-kira ngaji subuh niku majelis apik napa boten? Majelis apik. Tapi begitu assalamualaikum melek serantal kabeh napa boten? Nggih wong nyatane ya ora ana sing turu kok. Nggih to? Rampung kabeh. Nah, nonton mriki jenengan ketang dipaksa selagi jenengan dipaksa kok ijek purun nggih insyaallah makin dados santri saestu nggih insyaallah mugi-mugi wong jenenge Gusti Allah niku insyaallah nggih welas kali santri suwe-suwe jenengan kebutuh atine napa nang kebutuh atine napa Nduk kebutuh atine itu kebuka atine sadar ya toh punya kesadaran ya memang nih santri ya jenenge memang dipaksa prinsip abah kan cilik toh prinsip santri itu ora kono apa-apa santri namung ken napa ngaji jamaah roah langsung napa prinsip ngaji jamaah roah kok paling enak itu dari santri. Orang percaya tak orang bulan dengan tanglet Kang Agus. Nggih, wah Kang Agus, Kang Bulan, Kang Sare, wis melang-lang tekan dinti. Ya toh, tetep paling enak niku santri. Wis pokoke kemes apa wae iku selagi jenengan umur pira wae kok jenengan ijek dadi santri serba kewas. Soalnya iki dinikmati Lungo Umi dengan kesabaran yang penuh. Sabarnya Umi tidak ada batasnya ya.
tenaga pikiran Umi, rezeki Umi untuk perjuangan akhir kelas tiada batasnya. Loro kaya apa, kesel kaya apa, Umi tetap tanggung jawab. Wayai mulang ya mulang, tapi ujungnya Umi manusia biasa. Mbok menawa ana Umi pas jatai mulang boten mulang, mugi-mugi kemawon nggih disepuro kalih Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kemawon jenengan ikhlas. Umi ora mulang nak pas kesel ikhlas napa boten? Alhamdulillah. Ambekane lodan, nggih to? Ya manusia biasa, tapi insya Allah daya upaya tenaga pikiran si Umi untuk ikhlas dengan tunggakan kalau matur suwun keluarga dalam matur suwun sama dua kiri kan awak kok mungkin Umi sekeluarga sehat walafiat kita lancar rezeki niku gede sabar niku matur suwun selalu tunggakan keluarga dalam mungkin yang merobito kali abah sebelum pesani ampun suping dengan kubat do fatihah tak nopo sholat hadiah fatihah kangge abah wis apa wae pokoke maksude ora jenengan pokoke bar fatihah bar sholat hadiah fatihah. Iku ibaratnya kaya keso sing ketul di napa krusuk biasa. Mangke-mangke suwe-suwe landhep karepe dhewe. Pokoke salat Fatihah kangge abah, salat Fatihah kangge abah. Insyaallah nek kok niki nyatene dhewe, jenengan piyambak yo nyantol karepe dhewe. Syukur-syukur minggu dipeksa Umi, jenengan seminggu kan ziarah. Ziarah niku kan tujuane napa? Nyambung robito. Seminggu ping pinten? Seminggu ziarah ping pinten? Senin apa Kamis, Selasa, kalih Minggu pagi. Syukur pagi dengan kesadaran oleh kalau mau maknyuk mriku. Gitu? Rimo maknyuk mriku 5 menit tekan gonane napa mboten? Tekan dengan bar ngaji sore buka ajeng maghrib jenengan termakome abah. Ora usah kudu maca Yasin nak kedawan. Dengan mau sekolah salam. Assalamualaikum abah. Kula semowi, kula dafa abah. Nuwun dungane bangge mugi-mugi dafa dadi santri ingkang kerasan kebutuhanipun Al-Fatihah. Mari mawon pun dadi ikatan robito. Napa dadi pun nate pemisanjane paring ijazah jenengan nak zaro. Gen robito cara wong sing duwe omah kuwi mirang salame jenengan. Mira wong ziarah kan padha kaya wong mertamu. Jenengan kuluk salame wong ahli kubur sing dolan ibarate ten dunia niki gek dolan lancar tekan dindi den wangsul saat jenengan ziarah ini maos napa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Utawi salam sing khusus tenan baro salamun alaikum titumpaniman ubada. Lajeng maca at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum diwaca ping 7 langsung. Sanalika abah langsung ngadepi jenengan. Jenengan saking duwe pundi robito jenengan iku nak ziarah guru sing jenengan ziarah kersane mireng kersane Semarang jenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Tumawa menuju keluarga keluarga dan Rasul. Aku coba enam kalian Tuhan di kau mengambil hasanah dan semakan Quran. Dengan tiba akan dimakan kus dari Albert. Dimakan kus dari Albert sebelah selokan dengan kelas mangga akan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Mudah-mudahan kita berkati akan dapat mengurus Bismillah satu bersama Alhamdulillahirabbil alamin wa nabiyyi qawlana saya satu kubur informasi tadi sekarang saya berangkat akibat itu sampai nanti dari alam dan mana itu kubur saya untuk kawan kantor Allah Gusti Allah kang menika mugi dikadosaken ing ahli jannah amin Allah. Dan kita berikan oleh berhati perlu dimengerti dan saat ini dunia ini sejumlah yang jalur maaf-maafan itu ora usah mengenai kali-kali mohon halal terus pantasnya menurut itu kali-kali menjadi salah dan jalur maaf. Ketika kita memiliki kesadaran dia pasti akan segera meminta maaf. Empat yang saya pun jelas pasal ibu bila mautiratin nerafikum jangatin abinas samawati wal ardi isyarin kali-kali punya sebelum bersalah dengan jalur kalian usia wanita taubat salah satu penulisan dengan jalur lega kata punya sebelum saat dari kali-kali punya sebelum wonten ponco punya termasuk sikap dari jenis Gusti Allah dipungsi ke jenis Gusti Allah diselamatkan ke jenis Gusti Allah sapa huru-hara sapa bingar-bingar sing wonten ten sekitar awak iki. Amarga Nabi dawuhake jelas sekali sangat. Mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Nalikane Gusti Allah kok ngersakake kawulane dadi apik. Nek bakal dipadanake babagan ilmu tapi zaman saat ini fenomenanya kewalik-walik. Wong tua zaman saat ini suaranya nalikane anak itu pintar dalam babagan akademik, dalam ilmu-ilmu sing babagan dunya nganti lali mikir akhir. Berbahagialah kangkang tinggal sedaya ingkang tiyang sepuh. Sengarepake jenengan sedaya ning pondok, pengin jenengan sedaya iso ngaji. Harapane mung setunggal. Sesuk iso ndongakake wong tuwa. Hayang kemawon nalikane jenengan sedaya anak. Wakil pinter kabeh. Pinter duit sosialnya akeh, relasine sangar-sangar kabeh. Ning nalikane ora iso ngaji menawa sesuk enten menawa wong tuwa ning alam kubur ya ta bisa. Dari kata kula yang sadari anak niku minangka dadi investasi wong tuwa nalikane ana ing akhirat. Banyak yang mawon kula yang sedaya nalikane wong tuwa duwe anak kok ora iso ngaji. Mergo harapan nalikane wong tuwa niku wau senenge anake iki mung pinter babagan ora dalam babagan aku. Rapate akan rapate dipungguleni nilai
pelajaran agamane elek ora salah, ora disenengi. Tapi nilai matematika elek diamuk nek elek orang. Nilai bahasa Inggris elek mun diamuk nek nilai IPA IPS nilainya elek mun disenengi temenan. Nanti kurang-kurangi mikir dalam babakan menunggu nanti dileske menunggu orang murah sasi nanti 1 juta nanti 1 juta setengah. Itu beda-bedain apa? Mergomu berbabakan dunia. Ini kawin Nabi sampun jelas. Kok ana wong boleh akhirat dunia melu. Ning selalu kok wong iku berdunia tok ya entuk dunya ora entuk akhirat. Makanya pentingnya di sana dunia kedah matur suwun kali wong suwun yang suku dunia. Dunia kan tak berhenti. Jadi wong sing difungsikan dening Gusti Allah. Ditetapke dening Gusti Allah dadi wong sing apik supaya memahami ilmu agama. Tunggu datang kira-kira jenengan iki pondok-pondok ini ngomong sing mondok kuwi iso diurung napa mboten? Iso diurung napa mboten? Di antara banyak teman-teman di rumah mungkin jenengan sing diungsi termasuk sing diungsi dengan Gusti Allah. Ini kadang-kadang dengan sabar. Mergo ora kabeh wong niku ditegiri ngono. Anak ditegiri kabeh mondok ya malah nyaman. Jadi Gusti Allah niku milih sapa sing pantes ditegiri Gusti Allah. Nah, kalau dipahami ke dalam babagan urusan agama. Niki nuduhake bilih ilmu itu penting kali sana. Ilmu itu penting kali sana. Sehingga kula yang sedoyo aja nganti sepele karo sing jenenge ilmu. Awake dhewe sebenarnya ilmu tok niku pun apik. Raketan belum iso nglakoni minimal wis ngerti bisa. Minimal wis ngerti bisa. Iki hukume halal wa haram. Iki untuk dilakoni apa ora. Minimal wis ngerti bisa. Rakyat dekne kelakuannya rapate akeh sing penting dekne ngerti bisa. Nalikanipun ngerti sesuai yo iso ngelak. Ini penting kalau jelas dari sadar. Kalau cerita tentang sahabat kami, kalau biasa. Ini pun apa ditanggapi? Kalau mau ngomong waris, ditanggapi. Umpama di ilmu kamu boleh. Amat sahabat kali ini pintar. Dijawab. Yo luwih utama ilmu dibanding apa. Alasannya yang pertama dijawab napa kok jenengan niku jawab ilmu luwih utama dibanding ilmu. Amarga ilmu nalikane dibagi-bagi iku saya tambah. Tapi soalnya enak bondo dibagi-bagi malah apa? Tambah kontek kira-kira. Terus saya mulai kalau takut meneh, kalau ini kan foto yo kapan nang pinter tenan apa ora nek iki tenan apa ora kesata tahu. Ada minta mulai. Ya ai. Gue ketemu ilmu karo bondo. Pertanyaan yang sama tapi jawabannya berbeda. Itu nunjuke wong pinter. Wong pinter wis ngajar pertanyaan kok ning jawabane iso beda. Ya bisa luwih utama ilmu. Apa alasan kok jawab luwih utama ilmu? Amarga ilmu itu ora iso dicolong malih. Nak bondo iso dicolong. Mohon langsung takon ya. Pero kamu dibingung karo bondo. Dijawab mana? Ilmu itu nalikane ditasorohake, nalikane dibagi-bagi, musuhnya dari tambah lan berkali alake. Tapi sebenarnya bondo itu nak dibagi-bagi ditasorohake dari jajan, dari cukup lambi, cukup pakaian, itu selesai terus selesai. Semua selesai. Enak tinggal bermudik. Kalau mau
utamane dicakap kebelaan itu yang kamu ilmu karo dicakap ngono kuwi dijawab yo alasane apa wong sing duwe ilmu bakal kerja ana ing tapi wong sing tapi suwe-suwe sampe kulinone yo wis akan dimaknani perkara wis ngerti tapi menawi saged nak pengen enggal keputuh dengan sedaya nalikane maknani kitab itu sing kelente beno motif sesuk ora bingung nalikane dengan sinau utawa dengan sok tanggung jawab permulaan ngomongin sekitar dengan jaluk dengan kok moto kok ora dimaknani kanthi motif mesti ku yo hobi kadang kok malah ngarang karepe maknane ngarang karepe dhewe. Lah pentingnya ngaji itu pada fokus. Pentingnya ngaji kudu fokus, kudu telaten, kudu ngrungokke tenanan, yo kudu melek temenanan, maknane temenanan. Amarga ya meneh kula cerita. Kalau cerita itu gaya ini ngejayai santri ono obat sehingga ngerti obat itu mujarab dari kabeh penyakit. Dan ini ngomongnya habbatus sauda. Habbatus sauda itu apa? Wiji sing warna ireng. Kalau cara saya ini jinten, ngerti jinten ya? Jinten itu obat dari segala obat. Lah mergo kuwi mau sampeyan bisa iki ora do ngantuk ngono kuwi mau. Ora fokus, ora teliti, ora temenanan, nulis habbatus sauda ngono kuwi mau. Kudune bak malah pulpene rada ibu sithik. Lah langsung ana titik tanggal 1 semene habbatus sauda jadi hayatus sauda. Nah hayatus sauda malah maknane apa? Ulo sing warna ireng. Lah iki malah dolu berarti apa? Kesasar terjebak. Akhirnya ngono-ngono, wah iki obat dari segala obat apa kuwi pulau ireng. Akhirnya dimakani pulau ireng ini berarti apa? Pulau kobra. Lah itu akhirnya menghalalkan pulau kobra ini dijadikan bagian kuwi. Lah kuwi mergo nalikane ngaji lan kok sendiri. Nalikane ngaji dekane omong karo kan, nalikane ngaji bilung karo dan ini kadang kula jenengan sedaya sakit. Mungkin nalikane awal-awal jenengan mungkin ngaji maca tulisane dhewe kangelan. Ana sing maca wal hinjiri lan celing. Wal hinjiri lan celing. Celing lho. Saya lain tulisane celing ngono pirang peso maca lak macane apa? Celing. Lah kuwi betul yo memang berproses. Akhirnya dia ora selingkan tapi Allah ngono. Yo akhirnya iso berubah karepe. Nomor itu butuh proses bukan satu bulan yang sedaya kok. Sedina pendina ning pondok langsung pinter ngono kuwi ora iso. Ora iso. Kabeh iki butuh proses. Nalikane bulan yang sedaya wis memahami iki ojo nganti bulan yang sedaya kok malah sakarepe dhewe karo mil. Jangan sering mesti ring kalau dijauhake. Nalikane jenengan ning kelas kelas mesti wis diajari. Dilete niku alala kana loye naila disitati tahun ini masuk bilai syarat dengan jadinya sebelum yang pertama jika cerdas itu sabilan uang itu cerdas akal, cerdas itu sabilan wakil sen ini semangat mau tanawar itu singgung mau diterangkan ini sudah pondok itu rasa semangat. Wasribarin
kudu sabar ora iso disalah pundur saged ana prosese. Istibadah iki maknane mergi-mergi antre sabar. Ora iso wae dhewe kok terus hidup iso sabar ora iso. Kudu ana perlawanan dari kelawan ora sabar. Iki maknane istibadah. Ora iso kula jelas dulu kok mung sabar ngono kok. Yo ngene ora sabar tapi disabar, sabar. Kok iso ora sabar? Sabar meneh. Babul goten buat maknane ana dia. Pak Irsal di Ustazin menurut apa sing digawe dening guru. Langsung terakhir niki nomor waktu di zaman. Jadi iki kadang buana lho sing iki waktu li zaman. Sik 2 tahun, 3 tahun wis ana guru. 4 tahun, 5 tahun wis ana guru. Lah itu zaman kali-kali kula yang setuju pengen kebutuhan hati. Ojo lali ngaji yo sing suwe mondok sing mergo waktu di insyaallah dengan setuju nalikane wae ngaji wae jemaah wae roan ngono pintu iso kebutuh diri atine iso dibuka diri Gusti mergo bali niku ning kesadaran masing-masing. Ini kesadarannya awake dhewe masing-masing. Nalikane kok kula nyen seluruh duwe kesadaran angel. Wong kok belum duwe kesadaran angel. Nalikane pun pahami iki lanjutane nalung niku mau enten kandhawake. Adil mar ila tasal wasaka qorini lahingna qorina ojo takon iki anake sapa, tapi takono kancane sapa mergo kanca karo kancane menu ketuk. Dadi kula nyen sedaya teng pondok milih nalikane golek kanca iku ya kudu sing kemenangan. Kula contohke mergo kanca iki pernah ikut ini ya. Bahkan Nabi pun dawuhake wong iku bakal melu agamane wong sing disenengi. Almarhum ma'adini khalili wong iku bakal melu agamane wong sing disenengi utawa kebiasaan orang yang izin umurmu karo sapa? Kula contoh. Misalkan ning suatu pondok ngono kuwi ana anake wong biasa. Tapi circle kumpulane karo anak-anake wong sing sugih. Ngono kuwi kira-kira wong sing biasa itu mau dhewe sing tetep biasa utawa macak kaya wong sugih. Lha macak kaya wong sugih. Apa kowe sak njaluke diturune yo karena wong tuane duwe wong tuane sugih. Lah nek kok pengen tiru kaya ngono orang ngoco orang melu karo kemampuane wong tuwa. Orang delok ketoke wong tuwane akhire nak karo wong tuwa. Ibu delok sadang nyati nesu. Yo mergo yo niku mah. Nek ora iso golek kanca sing kurang dari bikin dengan iso utawa misalkan jenengan iku wong sing ora patek mudeng tapi kumpule karo wong mudeng sing dekne cuek utawa dekne males-malesan. Yo jenengan iki ora saya pinter, malah saya ketularan apa? Cuek saya ketularan males. Ono ngaji, ono pelatihan, ono pengembangan diri, orang mergo kok kanca-kancamu wis pinter, sing pinter kancamu kuwi pinter. Dan iku malah bahayane gawene awake kanca-kancamu kuwi wis pinter, ora melu ora apa. Lah awakmu urung pinter, awakmu kuwi urung perlu gawe ngaji ben perlu gawe pengembangan diri. Nalikane kula nyen suyo kumpul karo wong sing suwawakan ngono iki mau.
Mone awakku ki menengan alus ora doyan-doyan nak biasane perkuwo karo wong sing cuwawaan. Suwe-suwe ngono ki iso dadi cuwawaan karepe. Dan iki makane penting dipahami. Milih kanca niku sing apik. Makane terus kula nyasiyo didhawuhake ning kandung berikute. Nalikane nemu perkara sing apik dan lakon, nah ana kanca sing apik dan cegah, nalikane ana kanca sing elek dan do, iki nadake bilih kula nyasiyo golek ilmu niku ana ketentuan yang harus kita lakukan. Kuncine meleh ingkang luwih berharga iku napa niku mau mayuri billah bi khairan yuhaqibu nah Gusti Allah ngersake awake dhewe dadi wong apik bakal diawahi pemahaman dalam ilmu agama. Mugi kula nyasa termasuk golongan ingkang digawake Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi orang mung paham babagan noto, orang mesti noto tapi yo ilmu amin Allahumma bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ya rahman ya rahim ya alhamdulillah alhamdulillah ya rahman ya alhamdulillah rahman salaman fa'ala wa ta'ala wa wajib kalau dulu di akhir bulan itu dengan Allah dia berbasis Allah dia berbasis Allah wajib wajib ya wajib ada sifat Allah berserta Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semacam Gus Albert kalau terangkan mati sekolah. Memasuki disarankan oleh pengasan di perintah penutup yang bersama. Monggo kita tutup acara penutup nanti wawasan hamdan isyaratkan. Alhamdulillahirabbil alamin. Kulo minangka pranata acara berkenawi enten kata-kata kedudukan kulo